Yeah.
saking sarung siku napa malih tindak Leluri saninipun kudu kepang cempaka muda Dadya srana rumah kecak kula wargi yut ya la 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 oi yut ya oi ya yo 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 la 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 oi ya yo ya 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 la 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 oi ya oi awas yo good baso tototiro tototiro kumiter badeng pinggir domono cermatono kanggo sebo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah oh surah ore oh hoi
yo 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 ya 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 ya
yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yo, yo. Yo, yo. Oh, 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 oh. Yo, yo. Yo, yo. Eh, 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 eh. Yo, yo, yo. Oh, oh, oh. Ayo goyang. Oh, ah, oh, oh. Wes, pun Mas Gepeng. Jos Rasito.
tansah dielingke wis wancine padha nindakake adanos kumandang wayahe sembahyang netapi wajib dawe pangeran salat dadi sagae agama limang wektu tarasa kudu dijaga kanthi istiqomah lan sik tumak nina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingadoke tindak mungkar mahib lan isa cangkepe prayogane ditambah salat sunate jos sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sapalan tawakal pasrah sing kuwasa yen kabareng besok munggah swarga wis wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake adanos kumandang wayahe sembahyang netapi wajib dawe pangeran salat dadi sagae agama limang wektu tarasa kudu dijaga kanthi istiqomah lan sik tumak nina wajib subuh luhur lan asar salat saya tingadoke tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunate jos sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapareng besok munggah swarga
Hey,